Wahai wong wedok-wedok ya to. Zaman saiki iki wis ora jaminan. Nek awake dhewe iki wis ayu, wis awake dhewe iki penuh effort, ora diselingkuhi iki wis gak jaminan. Saiki ngono ya, kowe ngerti gak? Sing kismin-kismin sing kere-kere kuwi gelem selingkuh. Apa meneh sing sugih-sugih. Kowe ngerti gak kaya kasusnya pejabat ya to. Kuwi ngono lho dhek sik kurang sik pengen selingkuh. Apa meneh awake dhewe. Saiki ya aduh diselingkuhi apa ora tergantung nasib. Ngerti gak? Dadi arep wong lanang kuwi ngerti awake dhewe ayune kaya apa, seksine kaya apa, dasare pengen selingkuh, pangga selingkuh. Dadi ngene ta, awake dhewe iki kudu meningkatkan value, meningkatkan diri ben awake dhewe iki mandiri. Pergone nyapa? Sewaya-waya awake dhewe ditinggal wong lanang, awake dhewe kuwi iso urip dhewe. Ngerti gak? Mergo awake gak jaminan enek wong lanang setia zaman saiki iki jarang, tergantung nasib.